kowe betul kandamu Sahayu tak tunggu-tunggu orang yang mengesirammu Rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu nek lilis ojo guyang guyu lali anak lali bocah lali wayang lali peto lagi gandrung pilih bacot apa pilih urung yang burung aku tak gantung mandek win mandek sih mandek tak kira-kira nek gantung enaknya gantungnya neng dilis sama cimbluan masa toh lo nek aku gantung nama cimbluan gak sido mati no oh ya ojo lopo gak kelem kelangan aku apa piye ora aku mau kelangan kowe aku nek jenengan kelangan aku ra enek sing antar jemput Rana sing info wis budget nulis malaria nah malaria apa malarindu ayo yo sedino rasane sewindu awak masake kuru iya yo lakulon yen sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak waduh biyo anakmu wong akelok kapan dikobari pitulung iwak cucut lebu neng karung kebajut alias kadung ngetek sawah ngetek kampung wis berat kusuma music iya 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 ayo win iya iya masukin list betul kowe betul kandamu tunggu orang yang mengesirammu Rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu dililis ojo guyang guyu lali anak lali bocah lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih urung yang burung aku tak gantung nek gandrung ki rasane piye to hah nek wong lagi gandrung rasane piye gandrung ya mangan ra doyan mangan dolan gak jenak dolan turu ya gak rasane pengen jenak HP-an karo video call pacare ya rasane ya pengen ketemu terus ketunggon ngene iki oh mau ngoten sing duwe pacar nek sing gak duwe yang yo piye ayo iya ya karo koncone iya ra apa-apa kasihan deh lo mesak nih sesuk golek ya mul ya budget ki lis monggo lis tekan di mas malaria apa malarindu asal rasane sewindu waduh
waduh biyong anakmu kaya wong gemblung kapan diko paling pitulung iwak jujet mlebu ning karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Lilis Belvania dua tembang Iya. hadir